Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepone to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Paranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis atos balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir lho, minggir lho. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Bathara Guru. Wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, Truk. Ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjutu ronggon ya. Niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surajigja. Iki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak blegujuk suaru gembel Semarante. Hawela. Oh iya Semar. Slamet tekaku ora nemulang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Oh tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lihat pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Ndarawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Kyai Prabu Ndarawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur.
Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih Ngger anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapak Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak Tampanana ya Ngger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sing sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptakon ing Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Wis teh ya apik. 7.000. Wah, didol ro Bagong. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantakon ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha ngudel bingung. Disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Pelaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti merga aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna.
negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kejeping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana. Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Mongko tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nek Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa? Selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirik, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis, pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Wonten kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa, aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut?
Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Panembahan. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kaking brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh dhuwit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi dhuwit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut Panembahan, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Panembahan Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriko tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Panembahan. Durna panalingane majaring ratri denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana ing Gandhak blegudu suaru gembol semorante hawala. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedibal 17. Kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng Panakawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe.
Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Astina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Astina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Astina wis padha resik lunga saka negara Astina, kowe lagi gelem prapta nang negara Astina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istane anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku sekengkara kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paribeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandhake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Astina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng rawe. Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep apa? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora.
Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho, Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awamu. Oh, gandak bleguduk suaru kembal Semorante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mladak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, wani metu njaba ayo. Kowe karo aku, apa sapa sing tekani wani? Ha, metu njaba lan tuntuti Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae ngene. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas kok aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna.
ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampean ra krungu, sampean teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong wakon jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titenana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kok. Wah, edan wae wis ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko seyane. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani Mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, wareg mangan wulu wetu Karangkajempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Kanjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbuh. Lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkajempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimurpi Karangkajempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njatosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang?
Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Endi-endi arep ketekan Durna mesti geger, endi-endi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Wen bawa hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Itu nun aja njotosi Durna nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Ya Ji, menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa kepengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal ngulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar, aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukuhan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning Mananggilan, Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kawawa keparanggul mungguh ngayuda. Bawatnya bentar, bawatnya bentar. Walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene Raja Mak kaya nduk diceplok. Truk. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki?
Lah kowe maju nomor 1 ki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah, wis men tak lakonane, Truk. nek kalah Wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nek aku mati kok kan tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Duarase ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok Gong. Lah piteno nek wong ra duwe aku ciduk tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Waranyata, putra Njodipati, Gong. Ora aneh-aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, rak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti Ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar Waranyata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir lho, minggir lho. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, Sing tak wedeni apamu? ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya.
Ismanto tukang cukur ya, Tru. Heeh. Ismaya, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, ak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra Jenderal Tani Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama tiba-tiba. Biar kowe. Wes, wedan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah kok, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigja. Iki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo.
Wedan. Mati we. Wah. Mati cadang. Oh. Wah, cadangmu pemilihan. Sopo irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong nang Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Oh, iya. Kenapa kaya Kata kenapa sila tu Kata apa kecil ke mana tu Betul non mungsuhmu Lah pripun Rede Akadik Bagilah sabar ini apa Mumet lah Iya lah Kata apa aja lah tu Sangat bakit lah sama dia. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iya anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agak bagus deh. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak kali. Aku betul di sini. Agak kecewa juga seleket. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli lak beres. Ada. Agak kamu ada. Agak dia. Agak dia. Piye Tru iki solusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude akawe iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Oh alah jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petruk. Aku. Retukan keselaka kelupak. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petruk, kadek. Heeh. Akate aja lah kadangnya. Akate. Aku ini akate. Tulis.
Kadang iki. Aku Bagong. Gelem apa Bagong? Heeh. Rada jelas saiki rada jelas. Sirmu aku baca sawala kata kawaya kata wis sebari tile bagai. Puyer Patro. Ora isih kuat aku isih kuat. Apa sing gedhe kemene jelek apa jene. Tulis. Aduh buku di. Oh, akeh banget. Heeh. Ngerti dek ini. Heeh. Agak ada bayi. Kadang kebasik kada. Akan sama kita gedhe kemene. Mongko ngono do dienggo dolanan. Sakake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati ki ra krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ah iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan mlendis Ora diturai apa-apa. oh dan bocah-bocahane do Wah, Petruk iki bangeten e. awitene aku mengentuk kuwi kok Ki wangune ratune nggawa mbako. apa Kuwi mutah kuwi. oh Tak jukuke Petruk dilinteng. gah kena disumet cepete ra jamak-jamak Brongo cangkemmu mesti. ayo sapa sing arep ganggu arep ngajeng pejah lho Mbah Mengisa apa? kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wonge cilik Nggih, nganggo gelung. leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to. Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asih ning kahanan. Sencaki. Inggih, kok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho, syukuran Gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo, kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. nggih. Tasakuran. Oh nggih, mestakaken dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko
Engko ndak seso nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh inggih ngestaken dawuh. Wah. Mungsa-mungsa apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kyaiipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuhe entuk tutup. Inggih, Pak. Ana mundur. Inggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, Rene yo. iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan. Nggo dolanan ora. Lumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang, sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsa wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsa duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsa krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sama semingkir wong Karang Kadempel mungsa kuwa. Aku jane gumul lho iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo. Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsa Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke ketuk ngono kok tuk. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Sapa iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sapa? Sukini undang-undangane Melda. Melda sapa? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampuh aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayada kowe sapa? Sukini. Su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Dibantangan pecah siramu. Ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar.
Gilane. Ya ampun, Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Nggih, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sapa, Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca. Ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong Karanggadeng pul ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang Angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem? Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak Hawa. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sopo omong kok mencap-mencep? Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Rambles buwilak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banji. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengolmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono kae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Gong ora ngelek-elek iki ora. Ih. Piye Gong? Karo rupaku gila wae ya.
Tak petuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngapa iki jenggote coba iki ngapa iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifatku ping ndasar konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane atiku. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rune. Ayo, arti apa iki? Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora mak cleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki. Sukini. Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Nyamane iki kula niku ora tau, Mbah. Sia-sia uripku, Mbah. Loro-loro ati kula men disepelek karo wong kare gedhe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga. Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumalu padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karangan dempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat.
Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik neng Mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara. sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Maning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti uwal para Pandhawa.
Petruk mlayu-mlayu eneng apa? Ngaturaken triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kendhang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis pahit iki.
Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Dara Werkudara ical. lho, Werkudara ilang. Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa glandeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Dadi wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggres muni panu maning salep jajalanat ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane nganti pat. Samar pamoring sukma tuh Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging kowe bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palan. Yoli binatang paring jajaran durung bapak kulitmu durung putung bareng nglepaske pusaka kowe wong jire getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja mpalangi aku Petruk mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den. Dadi sampean wujud kaya ngaten. Petruk apa nangis mikir Petruk. Lho. Lentuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora Mandura kene rajong kowe iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Hus. Didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah entek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petruk ene ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa, Petruk?
Petro iki sing sapa? Nuwun ngapunten, sampeyan wujud macan sak menika Ndara. Aja mati aku iki. Aja. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggono. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Koten prayitna semuriris semua sasi gilaran ing tengah latar Petro iki sapa mang dangu piyambak Pak ora mentala macan kowe iki sapa Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi-wingi? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Tru. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to.
Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, pampun sedo lho. Nala garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan ngono piye? Kok nancepke ora. Pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndara. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lurah Semar diwonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu duwe panggung ing mapan ing telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparingipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki engko iso ambyar apa ora lho garing. Nggih ndelek mawon, Ndara. Kunjang Kanjeng langit kalap-lapaton Lerekin sangking risang mawe gandrung tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Krendayana. Temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah. Ilang wujuding gajah nenggih sangya para Pandhawa nadyan Sardula ing kadosan saking nata Mandura wenteh bali kaya wingi uni. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambau nggih. Waduh Yayi ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakunjaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Syukur mangayi baik Jogedi Jumuruh. Menawi ngaten monggo Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Iki Yayi Ndarawati Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang ngabdipun Semar. Weh bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat Gong, bapak isih sehat Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkulmu mlocot ora. Sinuwun Mandura sampun pulih kaya wingi uni. Ya Semar. Ning niki tesih enten gaweyan. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu iki ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun Ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampean mboten sampeyan.
Mangka hanggro sesumbar Lindo bumi kunjing kumaluduk kuntur ketep. Lole syukur. Jayeng Sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih, Bapak Perban. Sumangga kula aturaken panjenengan. Sumangsa bara nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu. Lole. Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngungkurke karo Begawan Durna. Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabedari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabedari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to istumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bedore Sang Begawan Durnarsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandening mangke dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra pekasan. Kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik lha kok ical wuculang wujude Semar. Mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku terus diani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong Bedhawa. Lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah. Gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggrekane mesti merem kok soalé. Wong arang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora tenan. Semar tangane ngene lho. Ini iki. Heeh. Terus obah tak gendung dandung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dandung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silat-silatku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara sirna margalayu, Ndara Janaka wae katriwandan. Kok meng kowe rekomen tak ndung tak gendung dandung. Kene tambahe, Pak. Arep tok nggo ngopo? Arep tak nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo?
ganti ndak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petruk minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petruk kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niku mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala ta iki? Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Oh, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi sen-sening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbarang ana ing suwijining karang pradesan aku madeg dalang kowe kelingan ora kang aran Dalang Kandha Buwana iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil kowe isih kelingan ora yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni Caraka balik. Wah, matek aku. Waduh. Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali marang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali. Oh. Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara Kala tak wacake koran Gus Caraka bal. Heeh, Caraka bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara Kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon niku nek ngontun niku ndak melu cari muka caper. Kowe tak polo lho men. Ana wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis to kowe minggira. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik.
Sing duwe karep mateni Semar ki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe rak ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa ki anggape Pandhawa ki dipateni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga. Wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki ngopo? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadyabalamu. Injih, kula wangsul. Ayo bali. Injih. Ayo bali. Injih, ampun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono kok. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu paten ana aku isin tenan Werkudara. Aku paten ana Werkudara, paten ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna. Sing diutus karo Pandya Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukalima. Arsa madange jagat tumungup-mungup paneng sam
syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala. Ewa dene kathah kalepatan ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah ing kedununganina lali salah apes lan mati. Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 661 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon. Sura Sudra Janengrat Soh Brasta kaping 8 Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara.